Kulon ini dengan gue konco lari pati yang guru tapi rosok namine Karyono. Ini tukang pijet favoritnya Mbah Ali Mbah Ali ini ku pondok dipasangi speaker KB Mbah Hali ini ngendikan pengumuman cukup sekian kamar Termasuk ini Mbah Ali santri Berarti ini perso karyono lagi laki kondok, ini, ini mesti muni inspektor ini. Karyono pijeti congkong. Ini, ini mesti karyono. Itu kan favoritnya. Kalau anggaran-anggaran bugi-bugi ini, di baling-baling saya, aku pijetinya. <tuk> Tanjalan ini pun kayak Ali Ma'asum ini, anggar ini wasiat. Bahkan NU ini nomor siji. al ilmu wa ta'allum dotil ulama Bapak Ibu yang saya hormati Grafia um, ini yang um, di Mas ini um, Saya ini termasuk bagian dari Suhaibul Hajat sebetulnya um, Saya tua di sini Cuma sekarang ketambahan lampiran pengganti ketua umum. Ketua umumnya masih ke ya. penggantinya saja. Pondok Kerapia ini memang keramat, Masya Allah. Masya Allah. Sekian lama kita mendengar tentang wacana tentang bagaimana mengembangkan pondok pesantren dengan berbagai macam gagasan. Mulai dari gagasan mengembangkan ma'ahat ali, gagasan mengembangkan sistem persekolahan sebagai sistem pengajaran yang baru. Sampai kepada gagasan-gagasan yang akhir-akhir ini semakin populer tentang mengembangkan kapasitas ekonomi pondok pesantren. Sampai-sampai pemerintah membuat program khusus kemandirian ekonomi pesantren. Karena tahu bahwa banyak kiai-kiai ini agak ngenes. Karena kesulitan nomboi pondoknya. Tetapi lebih dari semua itu, Bapak-Ibu sekalian ini keyakinan saya pribadi. Dan sebetulnya ini juga keyakinan yang diwariskan oleh para masyarakat kita. Yang paling inti dari pondok pesantren itu adalah keramatnya kiai. Ini yang tadi saya sampaikan juga pada kesempatan hall Mbah Warsun tadi pagi. Intinya itu keramatnya kiai. Kalau tidak ada keramatnya kiai, Ya ndak ada bedanya pondok sama ndak pondok. Cuma ngombong gitu aja. Tapi kalau ada keramatnya kiai, ini sudah masa Allah ini jaminan. Sudah makanya dulu itu saya dibawa ke sini oleh bapak saya, saya ndak disuruh ngaji saya. Saya cuma tiba-tiba dibawa ke sini baru naik kelas 2 SMP baru lulus madrasah dininya terus dibawa ke sini sampai sini terus udah kamu enggak usah ikut pulang terus gue neng betah-betah no ben ketularan Pak Ali gitu. cuma bilang begitu jadi saya tinggal di sini enggak disuruh ngaji pokoknya suruh betah-betah no, ben ketularan Pak Ali gitu makanya saya juga pokoknya duduk-duduk yang penting manggon pondok gitu aja sampai 15 tahun di sini itu ya Akeh turunnya di tiba ngaji nih ngono ngono lah jadi ketua umum kemarin nah, itu kan kalau ndak keramatnya kerapia dari mana ini keramatnya ini masya Allah sudah berapa banyak santri-santri kerapia ini yang bukan hanya menjadi simpul-simpul pusat-pusat ilmu, tapi juga menjadi pusat-pusat rohani yang tersebar di berbagai tempat di seluruh tanah air. Karena keramatnya kerapnya. Nah pondok bisa keramat begini ini, ini karena memang dulu kiai-kiainya ketika mulai mendirikan pondok, itu riadonya juga nggak tanggung-tanggung. Riadonya itu betul-betul riado gepeng betul. Tidak tanggung-tanggung. Masyhur riwayat Mbah Munawir ketika riado niku sampai tutuke niku sampai geten oleh kakean deres Quran. Di bulan balai ini terus ngantek geter. Ini kuriyah doi. Mbak Munawi. masa Allah. Mulanya. Betul gumon. Terus dari keramat. Kau yang tadi ini kerapia. Nguridal beriyah doi. Mumpun Mbak Munawi Dewi keramat. Sing ngupaya no wakaf. Teng beri kiri, gini Teng Kerapiak. nih ke. Okay. Babunawet niku ra raden. Asale bangsawan keraton manggon ning jero Beteng ning kauman mriku. Lajeng pripun kok pindhate wonten tamene Kiai Said sepuh. Inggih menika Mbah Buyutipun Kiai Said Aqil Siroj menika. Ingkang payahaken tanah wakaf wonten ing krapyak niki lajeng dipun gene Mbah Ini keramat dobel-dobel. Wis Mbah Munawi keramat, sing wakaf, keramat sisan, keramat dobel. Kira napa? Niki masyaallah. Sampun ngoten ketambahan keramat sangging panjenenganipun Kiai Ali Maksum. Mbah Haliluniko, riadohnya kaya-kaya buatan ketara, tapi nemen mbah. Anggap ini pun khidmah di matang ilmi ini, ini kan riadohnya kan saya mbah Sun, mbah Warsun. Mbah Ali niku nalika dipun boyong teng krapiyak keri sing boyong bae Gus Kendar Mbah Tu Laavanti dugi krapiyak nggo tenuman santri. Mergo santri liyane niku santri Quran teng akeh. Lah sing butuh ngaji kitab pun ngaji kaleh Mbah Kiai Arwani Kudus ing nalika semanten nggih manggen wonten kabeh. Iki is Bali beneran butuh man butuh pan santri. Lah sing pripun, lajin ngedikane mbawarson, merga ora uwan santri ku akhire bocah cilik playon ning latar ditimbali karo malu renceng. Disiputi jajan. Hmm. Disiputi terus ditarik kuwe tak mulang yo. Hmm. Iku termasuk Mbah Sun, Mbah Zenal niku asale Layon yang latar kaya tenik itu, bali terus diulang Terus Mbak Son berkata, aku kak Rukang Zenal itu mulai alih bang tangan, nanti ngilus dulang, wabes yang mulang. Ya, pari. Letak-letak-letakan Mbak Zenang itu di, guruliannya Mbak Ali, betul-betul. Terus Mbak Ali itu di, guruliannya. Ini riaw tu ikut Mbak Ali. Kemudian jaminan. Kenapa ini jaminan? Bapak kula ora usah. Ngangkon merdika ng sing sergap ngono ora usah. Pokoke bangun kene betah-betahna. No. Kugo-kugo ketularan ngono ae. Merga jaminan. Jaminan kok insyaallah niku padha karo jaminane Hadrotusyekh Muhammad Hasim as'ari sing ndika sing sapa wonge. Sing sapa wonge gelem melu ngopeni nando ulama tak akoni dadi santriku. Sing sapa wonge dadi santriku tak ta dongak dongak-dongakno nosak anak putune. Kabeh munggo-munggo diparingi husnul khotimah. Ngene kok omong ora kepengin hikmah karo entuk kurang perkara. Ijane. Bali jamin. Kula riyen ngantos gue kanca lare pati biyange guru tapi roso namine karyono niku tukang pijet favorité Mbah Ali Mbah Ali niku rumiyen pondok dipasangi speaker kabeh Mbah Ali nek ngendikan pengumuman cukup saking kamar termasuk nek ning Mbah Ali Berarti nek Perso Karyono lagi ning pondok niku mesti Mun iki speaker Karyono. Pijeti cong ngene mesti karyono. Rutu kang pijet favorit bal. Kulo anyar anger duwi mriki niku asale ngoten. Timbali jaya aku pijetine. Mergi nganu, mergi mati, mergi telas baterenya, gitu. Buatan mergo disabutase tim sukses, buatan, ini. Ini berarti. Mergo ente baterenya. Lu dawi mejeti, langkuloni ku caci, bali, buatan kroso. Nabi sa'u torok lu mejeti, anu. Gajluki aja, cowok, gajluki. Pulau Gejluki tetap betul di Pulau Sabah Halil. Masih usahan ida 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 ida. Pulau ida ida. Pulau ini ngeter ngeter lah tahu ngida ida, ida bahali pulau ini. Terus ida ida. Aku lihat lah luar SMP. Bebet kulo paling tolong pulau kilo zaman semono. Wong kulo ini golongan generasi stunting. Orang esok gede awak kulo ini. Tugale Pak Muhammad mulai luar nemen lue nemen, lue nemen stunting ini kira-kira. Maun, mateniza, kedinga, Lalu, kula mawon mboten iso gede ngeten. Generasi mboten krasa kula ide-ide tambah ali. Kula lagi stres, wes, wes, wes. Antukono ndangno karyono, karyono melih sing ndundang. Sing karyono. Mulane kanca-kanca yakin wis jaminan ahli surga kowe karyono. Sakniki kok tiange pun kapundhut nggih Masallah. Muga-muga kum, kumpul tenan. Jaminah ahli suarga, karyono. Lu kok bisa? Lu mesti. Langku mahali neng suarga buta pijet, para bule kowe. <t reality tıldı noise> Ngomong hati kota. Nanti kok umpomo, umpomo. Kowe kok ngantek, neng rokok. Ngomong hati orang asli terus, karyono. Hah, suarga <t taly> kowe. Lu jaminah nek, rafiak. Masya Allah. Merku diragatik, Tapi yen iki tirakate kiai iki iki to tirakat kanggo ngilmu tirakat kanggo ilmu mbah. Ba, ba munawu tirakat nganti kaya ngoten sing apa no, disuwun futuh ngilmu-ilmunek Quran. Niku penyuwune. Ba tirakatan iku tirakat krana ngelmu sing disuwun niku ngelmu dadi mboten kok tirakat kok iso bedhek-bedhekan pemilu wonten mboten niku kaya bibilal mboten niku mboten saiki malah saingan karo para tuane ya apa meneh terus tirakat diga Jadi jimat PPN barang noten, uh, ini, ya, ya, kita, itu nih, buatan tirakat kiai kiai gitu tuh tirakat kerono ngilmu. Mereka pusat kehidupan nih ya, ya, kiai kiai gitu tuh nih mulanya diarani ulama. Lanah dotul ulama niki, niki dia ya, buatan kerono, buatan kudu. Kudu pusat pergulatannya niku ngilmu. Milo, jalan pun kayak Ali Maksum niko, anggini pun wasiat, bahkan NU pun nomor siji al ilmu wa ta'allum dotil ulama. Ngerti nono lan sinau nono, sinau wo bab nahdotul ulama. Ini pun menguatkan al-amalu binahdhatil ulama. Ngamal nganggu cara nahdhatul ulama. Sing nah ulama yang jenengnya ngerti ini ulama, Ngerti ini kuah biar undurannya, A ngantai Z ini yang kudu di Ngamal coro nahdhatul ulama ini, Ngamal manut tuntunan manut petunjuk-petunjuke para kiai-kiai para ulama e Nahdlatul Ulama niku al-amalu binahdatul ulama termasuk ngamal melu keputusan-keputusane Nahdlatul Ulama niki al-amalu binahdatul ulama nek pun al jihadu binahdatul ulama jihad fi sabilillah tapi binahdatul ulama oleh jihad niku lewat ngangguh nahdatul ulama nek jihad dikira sak abad kudu iso nglakoni asbru binahdatul ulama Sabar iku supaya kuat kudu duwe athiqatu binah tadil ulama. Niki wasiaté Mbah Mila ora wah nangon kula niku terus kuwi ngrasakno saya iki kok kiyaine dhewe anahe padha kerapat kaya ngoten. Ijen iki jenengku Pak Kiai-kiai ini do keramat. Apa maneh, umpul. Nopo meleh, umpul. Ini nampu. Pun saat itu, keramat. Mulanya kalau kocok-kocok ini kalau kandar. Ini kiai-kiai ini nah, ulama ke Uismu Fakat. Umpomo ke orang ngantai aklamasi, umpama Tapi nek sawadul azam minhum, min ulama inah, dan ulama ini pun mufakat. Ini uling-kulau kanu kocok-kocok, ini banser-banser barangkisar, banser. Kulau ini makom-kulau makom perintah saat ini. Jadi ini orang-orang ngomong, jadi guna mana yahya orang itu pengaruhi. Ini masalah, makom-kulau perintah. pengaruh ora pengaruh ora iso perintah. Hei banjur ngadeg, adeg banjur ndi banjur. Adeg ngadeg. manut banjure ngadeg. Ndi yene, ndi yene. manut linggane, manut makko perintah. Niweling kula ngantek para ulama nabi tur ulama niku sampun mufakat. Paling ora aswadul azam minhum nipun-nipun. setuju ora setuju seneng ora seneng melu wa ngono menapa timbang salah ke Pokoknya Pokoknya al-sabdul min ulama in ulama niku pun mufakat pun wis dipikir melek. setuju ora setuju seneng ora seneng melu Ini pun bukti. Kulonceng tanah tengeri ini kedua-dua. Bukti pun. Okay? Raya setuh ini. Lepari pun. Ijen-ijen ini itu mengapa? Keramatik Apa meneh Kumpul. Ini pun. Nahdlatul ulama. Mulanya ini pun. Mulanya ini. Senajan. Kau. matur wa kom makom perintah sing isuk perintah ya bahasane bancer, bancer ansor muslimat teni perkara putusan mboten wani kula putusan dhewe blas menapa men nek menyangkut masalah-masalah masalah masalah sik terkait karo mas'alikhul aman mboten antun pokoke nderek apa jare keputusane kiai-kiai surya Mereka keramat. Pokoknya kalau seandainya itu isinya menunut keramat, tidak terpaksa. Maka itu yang lebih baik dari apa saja. Kalau kita berada di dunia ini. Seperti Isa'id ini. Seperti Sama'at, Sungur Mingan. Seperti Isa'id, ada sirat. Ini menambahkan keramat. Kita ini Nunut ure, nunut mati, ibarat dengan NU. Ure pesak mati ini, nunut, NU. Oke. Okay. Ure pesak mati ini, nunut, NU. Kulah tegak-tegak, mungkin ini kuburan para nimu kanak-nakir takut renak-renak. Man rabu kah? Man nabi yuk kah? Melainkan, pesak betul-betul itu. Kulah rombongan. Rombongan.

rombongan iki Abdul Rahman Wahid mang takoki dhewe golek iki. Gustur kula niki mulo elokne rombongane iki Wahabullah. Goleki Wahab. Wahab nggih tapi kula elokne rombongane iki Hasim. Goleki iki Hasim terus sak pendhuwur. Niku nek mongkar aras-arasen. Dirunut terus iku mesti tekan Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Lah terus niki. Mila menapa-napa niku nek kok para ulama mboten dawuh beneran. <laughs> Nggih, para ulama mboten dawuh beneran ora tanggungan. Tapi nek para ulama kadung mufakat, nah niki blen kuwi nah ngandel kulo melu mboten mawon. Nggih. Yeah. Nek mboten dawuh ngoten mawon sak karepe dhewe-dhewe jarine Gus Hilmi wae tan awu nek durung ana dawuh ora ngono to Lah nek ana dawuh piye aturane al amalu binadatil ulawanu kados nek mboten buran Namir apa ora weda ngandulnya monggo Kesempatan kita pikirkan untuk tegdir saya. Bimasi atillah. Sakyat hadir. Wonton ing. Majlis hal masyaih kerapiak. Menikah. Moga kita saistu kita syukuri saistu. Menikah kesempatan dengan sangat berharga. Kami itu sederhana baruk. Dumadeng para masayih nan taddul ulama khususipun masayih pondok krapiyan menika. Mugi-mugi ganti menika kita sedaya mulai dunyo ngantek tekan suwargane Gusti Allah boten akhirat makke tetep diakoni dadi wong nan ulama. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.